mergo al hukmu ya duru ma illatihi wujudan wa adaman. Kabeh kudu ana illatul hukmu. Ngene kaji Nabi nate makmum ngiling-ngilingan nak al fadil iku oleh diimami al mafdul. Ya barokah Nabi ngersakno dadi makmum berarti wong alim dadi makmum oleh buktine Nabi nate ngersakno dadi makmum Abu Bakar. Ya soal Abu Bakar mundur urusane Abu Bakar, tapi jelas Nabi ngersakno dadi makmum. Kedua Nabi nate makmum Abdurrahman bin Auf nganti bar nane. Mulane min fadha ila Abdurrahman bin Auf Nabi ku iktamma bi hatta qada salata. Mulane dadi masyhur nggone ilmu hadis apa? Walam yusallil Mustafa khalfa ahad illa ibn Aufin wa lahul fadlul abad. Jadi Nabi sing nate salat khatam niku Abdurrahman bin Auf perso, tapi njen diterusno. Mulane bangga aku tau ngimami Sayyidul Khalqi. Jadi ditulis yang aras Sayyidul Awalin wal Akhirin makmum. Nalan aku tahu makmum tuh habis ditulis. Ditulis hadal alim yak tamu bil mubalek. Prestasi, prestasi, prestasi. Jadi guyan tapi tenanan. Ben kayak ngerti guyan tapi tenanan. Yo kira-kira ta. Napa? Mulane Abu Hanifah lo pinter tenan. Nek misale misale ra guru ge sabib, contone wong utangi. Ana khatib di utang. Sing kok ngarep sing utangi wayahe tagihan. Iku teke yo entek lho. Entek to ora? Entek. Mulane Abu Hanifah iku termasuk mari keramat. Dik niku nak ketemu wong sing diutangi, iku dik nek ganti dalan. Mergo dik nek ora rasane wong utang ketemu sing utangi iku lara kabeh. Abu Hanifah liwat. Kok ning kono ape sing utang, Mas? Iku liwat, tapi dhekne menghindar. Kuwatir li Allah yakhjul, wong ben ra isin. Isin lu ketemu wong utange. Lah umur wong kan goleki ape nagih. Lah iku ra wali, mlane umumno sing mbok utangi umumno ra ben dadi wali. Ora nagih. Abu Hanifah iku nak misale munib ndutang Abu Hanifah iku munib liwat Abu Hanifah sing delik mergo isin wong gagahe ngono kok terus pucet to kan. Lah saiki yo ngono ha dikiasno saiki kowe wong alim ketemu santri sing lagi pidhato mbok yo aja rono sak ah mbok yo wong mikir ngono pe. Lah aku bocah mampir gono tuh ora gelem mah wayah ngaji sore gelem mah. Aja lho iku lagi nyai. Apa kowe koyo? Aja ngawur karam. Mlepok iku yo kenikmatan. Sore-sore Mas ngaji be ibu-ibu ya tuh. Sampun nang ngaji be ibu-ibu. Mulane nek maca Quran minimal kados kula minimal. Jadi ukurane hatta tastanisu sehingga kamu merasa istiqnas itu nyaman semuanya. Lho kula mulak balik cerita, kula nak wakrap kok Gus Sofur. Mboten nanti kula dodan Gus Sofur. Kecuali ditimbali utawi jalak pas jam mengajar. Kan iso wae gara-gara ana aku beliau 5 menit lagi mau tindak akhirnya mundur setengah jam atau sedang dahar be istrine gara-gara saya datang. Kan ada sekian pengganggu sosial. Wis jelas sih. Kan gak mungkin saat aku ditinggal. Saya tidak ukur hatta tasta nah ini saya kan beliau ingin ketemu kan jelas posisinya ingin buat uang mikir tuh utak tuh tinggi benar wisin nah, misalnya ya contoh paling gampang mulai nak santrimu ke mana wae jam kerja sing wis kena surat peringatan go up pas ancaman terakhir kiai ini teko sitok kiai sitok bos. Wis ngono ki ene dalil. Donya apa guru lho. Wis keliru mana dalil le, bapak iki urusane. Lah iku ukur hatta. Dadi dolan niku di luar jam kerja, paham ya? Terus ning suasana sing kira-kira tidak gang, iku jeneng istiqnas. Anak nyaman kabeh lagi waktu salimu. Alah. Iku dalikum khairul lakum. Ya aturan sing apik yo ngene iku. Malah sebagian ayat tuh berhubung nang sakakan wong mertamu sampe wae ing kilah aku murjiu yo. Murjiu. Lah kok mulai yo. Mulai. Mulai ngenteni. Ya iya tetikan ben wong duwe aturan.
Kadang-kadang aku pikirannya orang kan, dolan santri ra duwe saat itu. Justru buat dolan ini malah parah. Ngawai kerja lah. Misalnya kia ini alasannya wis nyangoni mas, pengganti uang kerja hari itu. Tapi masalahnya kadang wis terikat. No? Terikat. Sama bos. Gak mau mana nak santri mau tukang penggali kubur. Dino itu rana orang mati ya. Jam Senin ada penguburan jam songo. Sing ngeduk metu kia ini. Akhirnya penguburan diundur karena ngeduk pasti. Ini mesti kia ini. Kia ini rana mulai-mulai 5 jam. Jadi hebat Quran luar biasa. Jadi Quran itu hatta tas tak niswil sehingga kalian merasa nyaman. Lagi waktu salimu lagi salah. Kau nak neng kota pas mas peradaban. Neng desa ribet. Wes keliru ngerasa bener. Aduh ribet. Masa abek konco di kalah nong kerja. Piye kok malah keliru kok. Keliru kok ngomong itu dindiu. Gak tau. Tekuk-tekuk ni kau seradok. Mana ini ya, tubuh atau obatan? Super. Gak cara kulon ini penting kulon atur. Mereka ben wong saat ini kan pun dunia pun modern. Ben kelihatan Islam itu solusi. Bahwa Islam itu solusi. Dan Islam itu berperah dapat. Nah, misalnya gue apa mana nak pegawai negeri elit-elit. Jam kerjanya tepat waktu. Jibulis yang pertama murah mulai. Itu kan efeknya panjang. Apa mana sih ngisik kumpul mertua. Dek nih Dewi gue wak itu rawan isu ini kono. Bari ku ana kancane do. Dolan. Wong iku nunggu kursi panas. Ayo boyo. Ayo iku ngalang-alangi kursi DPR apa? Wa mantesa pandi wong. Yur zakuna den sekani sapa wong akeh biaya ing jam-jam Nabi wiri kisaben kan tampo itu kan ana rezeki untuk si rezeki wasian kang jembar bila tabiaten kelan tampo tun tutan. Waya kami kang sun mali atukum mate apa iki gedhe ingsun atwa jaja ingsun kum ing sira kabeh ilan najat. Watat una ni ilan nar ayu sein li atukum lan najat. Aku ngajak kowe ku selamat tapi watat una lan ajak sira kabeh ning ingsun ilan nar maring roko. Kowe ku tak ajak apik ra gelem malah ngajak aku mlebu roko dadi istilah nabi-nabi dhisik ya apik wong saleh-saleh dhisik. Tatuna ajak sira kabeh ni ingsun ya akpura supaya ngafiri ingsun bila iklan Allah wa usyrika. Lan nyekutana ingsun bihi klan Allah tak sekutana ma ing perkara ta klan perkara lesa kang ora ana iku gede ingsun bihi klan ma apa ilmu nek. Kowe ngajak aku sirik sesuatu yang sangat ndak ilmiah. Lah ini kula suwun nggih tirakat kula tirakate ahlul ilmi kabeh ku piye supaya sirik iku la ilmalah napa? Mergo dhewe para ulama para nak ya gawe dhewe wong saleh kabeh lah. Sirik iku male sali bihi ilmun. Tidak ilmiah sama sekali. Sirik itu kan menyekutukan selain Allah kepada Allah. Itu nak di ilmiahnya lebih gampang ya Mansur. Misalnya gini, apapun hebatnya makhluk itu kan lahirnya di bumi. Jadi gak mungkin menuhani bumi. Masa zat yang prestasinya menciptakan bumi kemudian kita katakan setara dengan yang tidak menciptakan. Jadi gampangannya afama yakhluq kamal la yakhluq. Tak balenin nih. Ilmiahnya, kowe aja wis tak anut aku, ilmu paling dhuwur sangat dalam. Mulane dhewe ulama wa usyrika bi malisali bi ilmun. Misalnya kedaran Allah ku kodim. Masa Allah yang kodim disaingi barang hadis. Allah pencipta bumi disaingi sing gawe bumi. Allah sing gawe langit disaingi sing gawe. Iku laisali bi ilmun itu gak ilmiah sama sekali. Wes blas gak ilmiah. Dadi syirik ku gak ilmiah. Dadi umpama ora ana neraka lah iku syirik wis gak ilmiah. Lah orang itu harus punya kekuatan ilmu sampai seperti ini sehingga syirik ora terbersit ning ati. Saiki orang gawe definisi syirik ku sak karepe dhewe. Saling nyekel patok syirik, nglakoni ngene syirik. Syirik itu kan satu keputusan ilmu. Kita pernah punya perasaan ada kekuatan lain yang setara dengan Allah. Jenis syirik, syirik itu mensetarakan lainnya Allah sama dengan Allah. Itu syirik. Mulane adarani syuraka, syarik itu selevel. Lungku edaran itu Tuhan salah lebih aku yang masalah. Gak maksudnya kira niat sombong. Ya jajal lah. Tuhan kan ngaku setingkat aku. Salah nong ngaget. Kira-kira. Mau terima ngono ya disalah no. Padahal benal makhluk kan. Podo-podo makhluk. Bayangno nak benal makhluk. Wa khaliki. Wis gak ilmiah blas. Karena kalau seneng ayat-ayat. Mali sali bihi ilmu. Aku bojak sirik wis gak ilmiah.
Malahnya tengok sebagian tengok Quran apa yang masih diselikur sebutnya sih wa in jahada ka'ala antusirkabi malai salah kabihi ilmu. Malahnya kalau tirakat ilmu, maksudnya tirakat ilmu piye kebenaran Islam itu ilmiah. Mereka kritiknya Quran pada syirik itu juga ilmiah belas. Lah saya ini wong rapati seneng ilmu semua ngomong rumah itu di ilmiah no. Kali-kali ngaji bawa orang awam aku ilmiah no. Ini loh, menurut terang dong. Gak menarik ya. Iya, iya. Ini saya berkada nih, kan. Singguri kan ngaji. Ya. Jadi eleng-eleng ya, agama ini agama ilmiah. Ya, terus tak rengan. Agama ini agama apa? Ilmiah. Jadi wongku kulinakno bahwa selain Allah gak mungkin setara. Caranya dilatih lah. Ara'aitu madatuna min dunillah aruni madakholaku minallah. Mosok Allah sing khalikul ardi mbok padakno sing ora. Contoh gampang ini, aku sing tuku HP iki bayar. Terus ana wong ramelok tuku, ramelok kangilan ngerasa setara mbek aku dalam kepemilikan. Iku wis banget gak bener. Lah apa meneh apa sing gawe bumi terus ada kekuatan sing setara dengan Allah. Lah iku gak ilmiah. Lah magone ning bumi sendiri iki ayat sing luar biasa. Mali salibihi ilmun. Ngajak syirik itu sama sekali tidak ilmiah. Ketika Allah mewajibkan kita baik sama orang tua ya syaratnya satu, jangan ngajak syirik. Wae sebuti ke Master wa in jahada ka ala antusyrika bi mali salaka bi ilmun. Itu ndak ilmiah syirik. Lah saiki ora kampanye iku amun swarga neraka. Maksudnya oke lah wong sirik mlebu neraka oke, tapi umpama Allah gak gawe neraka lah iku sirik wis gak ilmiah. Lah umpama Allah gak gawe neraka lah sirik wis gak ilmiah. Mulane dawuhe gojlokane Allah nek wong saleh-saleh kan. Laulam akhluq jannatan wala naron alam akun ahlan an utoa. Kenapa apa kowe saleh sujud terus kersane mlebu swarga? Lah kok ngono? Nembe mau ora ge swarga terus gak sujud be aku. Kenapa apa pidato? Mergo. Lah nek sale rantuk gak. Ya aja kok. Ora oleh dakwah ngene kok ora oleh. Ora oleh. Ora oleh maksudnya pokoknya dakwah itu perintahnya Allah. Entuk sik ora. Tuh, cuma Allah gak diadat sing ngurusi agamane terlantar ngono lho ya. Sing kedua iku eling dene. Sing kedua iku eling. Ya eling-eling gitu, terus kula suwun lah. Pokoke sirik iku ora ilmiah. Napa sirik iku? Ora ilmiah. Nak sebuti teng jus pira ngopo sing jus iki lho jaman jus 11 nak. Am tu nabiunahu bima la ya'lamu fil ardi. Am bi zahir. Apa nak istilahno sare iku mimma la yu'lam. Maksudnya mimma la yu'lam iku sesuatu bisa dilihat itu kan kalau ada. Tak ulang lagi, sesuatu kalau bisa dilihat berarti sesuatu itu padahal tidak akan ada sesuatu yang sebanding dengan Allah. Mulane Allah istilahno amtu nabiyuna bima la ya'lam. Mosa aku mbok critani sesuatu sing aku sing pengirane ora roh. Mergo ora wujud apa? Ora wujud. Jadi la ya'lam pengganti kata ghoiro maujud. Amtu nabiyuna bima la ya'lam ai bima la huwa bima la wujuda lahu fil haqiqah. Masa saya buat ceritain sesuatu yang hakikatnya enggak ada. Ya kan enggak mungkin ada kekuatan sing setara dengan Allah. Mulane disebut ora ilmiah. Sirik iku ora ilmiah. Ora ilmiah. Mulane sekali-kali kampanye ilmu to ben dadi wali. Kampanyane men pokoke waca iki. Waca insyaallah urip kepenak. Bareng diwaca urip ora kepenak kene dikomplain. Pangeran kok aja men mbok dol urusan materi. Maca ngene ben uripmu kepenak, duha ben dhuwitmu akeh. Bareng duha, sugih. Sugih ben sing ora duha. Dina ora duha ya sugih. Maksud iku pangeran ku aja mbok kompensasi mbek mate. Lah soal nak kampanye ngene sing bener. Duha seneng pangeran, misale ra kasil sugih lah kasil seneng pangeran. Duha ben njaluk pangeran, paling gak kak kasil sugih kasil ke njaluk apa ra Gunung Kawi. Jadi kabeh anggape isbatul wahdaniyah napa isbatul wahdaniyah. Soal rezeki mau tak wari dalile. Ora ana critane wong ngitmai agamane Allah ter.
termasuk ana covid 2 tahun itu gak ngefek. Jadi nak sing cek ngefek ya cek rada. Gak ngefek, langsung koyo ulama gak ngefek. Gak ngefek sama sekali kan. Nak balik kroso ya. Toh aku bakal suara bakal lihat. Ya lengi-lengi. Jadi ayat ini wa usyrika fihi ku mesti male sali bihi. Ya karena tadi bagaimana mungkin Allah yang qadim, ya Allah yang disetarai sesuatu yang wujudnya saja sudah di bumi. Di mana bumi itu penciptanya? Allah. Iku wis ora level. Mane bener wae pertanyaan apa ma yakhluq kamal la yakhluq. Wong karuan sing gawe padakno mbek sing ora iso. Iku wis aneh. Karuan kernet kon dadi pilot. Wis gak ilmiah. Wong karuan makhluk sing ampe mati, mencret bareng kon dadi pengen. Pengiswane iku secara pengiran wis ra ilmiah, male salibi. Mulane iku sirine kan apa aku fanatik ilmu, uripku fanatik. Lah soal payung ko ijazah nggih monggo, iku kan urusan bagi-bagi tugas. Maca iki ngene. Nak di sakmene lipatane ngene. Nak mbok waca wis taun gak ngarah kowe ra sugih. Matekno wong. Sabar, sabar no. Jadi iki dhewe tiyang sing iman zaman iku wa usyriku bihi iku mesti male sali di ilmu. Wa ana uta ingsun atwi wajah aja ingsun kumeng sira kabeh ilal aziz maring dat sing menangan. Ail ghalibi sing kang menang ala amri. Ing atase urusane Allah. Maksudnya Allah nak dikerso mesti posisine menang al ghaffar kang akeh nyepurane. Liman maring wong tabah kang tobat sapa man. Jadi intinya ini bukti nak dakwah ning Allah. Senajan to kita yakin Allah ya sadidul hikab, ya sariful hisab, tapi di semua ayat tentang dakwah itu ayate wa ana atukum ilal azizil ghaffar. Jadi kita itu ajak-ajak ning dat sing ghaffar. Jadi aziz ning ngene nggo pembanding, kok kowe ngajak aku ning gone wong sing lemah utawa ning makhluk sing lemah. Berhala kan lemah, manusia kan. Lah iku terus Allah nyebut pembanding kata napa aziz. Dakwah kita itu menuju dat sing enggak akan kalah. Yudi pangeran yo sing menangan, nanti pangeran kok ana umure, ana lahire, ana matine, ana larane, kan gak keren apa? No? Gak mutu lah kaya. Di pangeran yo sing al-aziz sing gak pernah kalah. Dibalik di kiai sing keramat lah, tapi zaman akhir sak kecekel yang al-ghaffar sak kecekel sing bener ya. Kang akeh nyepurane li mantap. Dadi iki bukti nak dakwah iku kita muji pangeran, nak pangeran al-aziz. Ben wong nyaman mbek pangeran kita nyifati Allah iku Al-Ghaffar. Ya ben apa? Ben ora wedi nemen-nemen wong mergo di pangeran sing napa? Al-Ghaffar. Serasa waca sarae. Nang waca sarae ning sarae ila ibadati wa mtisali awamiri gak sidos. Oh ngujari Allah mok ghaffar to. Iku ora jare tafsir, oh. Jare tafsir, jare Allah kok Al-Ghaffar. Apa ono syarate Gus ning tak iku jare tafsir, jare Quran kok kalau pari aneh-aneh cari tafsir cara baju ber gak masuk terus sering masuk tafsir baju goblok mereka terus terikat apa wong Allah ngedikan ya ayuhan nasu ya manusia sopo wae bareng ning tafsir ana alamat ta lho kok memekah tok kul ya jal kafirun ay kufaru kures yo yo sopo wae wong kafir yo kena kitab iku kena tafsir kafir kures ya ayuhan nas dari ala sing dadi sempit iku tafsir nek Qur'ane ausa apa luwih jembar wong ngaji to kandhane kok aneh malah salah paham piye Gus kok ora seneng tafsir wong sing maca tafsir aku malah terang bocah ora paham kecangkeman dadi tafsir yo ben tafsir Qur'an yo ben Qur'an ausa umilla kaya wae alamu ma fil arham Allah tahu apa saja yang terjadi di rahim sak detaile sak urate sak ajale sak lah gara-gara ditafsir azatarun amunsa terus wong lo sekarang ada USG diketahui lelaki itu sing muni azakra amunsa iku ora Allah dul sing muni iku tafsir nang Qur'ane yo maya lamu mafil bocah kok ora Jawa ora Arab lha gara-gara ditafsir azakra amunsa ora USG protes dhek nyatane lelaki perempuan kena di sing muni azakra amunsa iku sapa iku ora tafsir Allah enggak ngendikan wa ya'lamu ma fil arham. Ma itu apa saja. Sakowa saada ajal. Iso USG ngedeteksi ajal.
apa nak gua gak kok umur terus urip suwi ngono ora mesti. Paham ya? Jadi Quran ben tetep Quran. Lah kita butuh pertolongan tafsir nggo memahami sithik-sithik, yes. Nah, aku tafsir sak kadare. Hari sama cowok dewi buruh no kayak aku ini. Kau pasti neng ngaji anak kalian. Kau seneng Quran rapa paham. Akhirnya golek uang sing. Paham. Sing gratis. Wah. Repot repot. Lah untung ketemu di ikhlas. Gak masalah. Lah aku lah seneng gratis kok. Ben ketok ikhlas. Mengani ngaji rasa sowan ruwet. Mengani rasa sowan ini sadat pesantren sing kelar salam templek sowan sing gratis ruwet. Ruwet. Ngaji ngaji ruwet. Kula mboten nganggep ajaran kula paling bener, bon. Tapi paling ora ribet, napa? Kalau ngaji wis ngaji wae. Ngaji wis ngaji wae ruwet. Ngaji wis ngaji wae. Aku wis anggap kon makhluk gaib wis kowe. Mbok tekane kok ndi ora roh. Niate teko piye wis gaib apa? Barang gaib. Ngaji berirong tahun ora seneng nak rasa saking ora bahagia lho. Padahal dari baiti jannati. Iya, ngajine jam 11 ya, itu bengi teko wis ana subuh ya. Ya Allah, iku omahe piye nganti teko awal itu. Ada apa di rumah Mas? Aduh. Ametan. Ya eleng-eleng ya. Dadi syirik itu tidak ilmiah. Saking tidak ilmiah, andai kan Allah itu tidak mengancam syirik itu masuk neraka, kita pun tidak akan pernah menstarakan kekuatan selain Allah setara dengan meskipun enggak ada ancamannya sekalipun. Saya ulangi, meskipun enggak ada. Jadi sekarang ini lah, misalnya orang Afrika warani putih ke orang Inggris. Iku kan Israel ilmiah. Senajan itu ada yang gaji, kita ngomong-ngomong itu ada yang ya tapi di Afrika ya ben Afrika, orang Inggris ya ben apa kholik ya ben kholik, lihat ini warani makhluk, tidak usah ngenteni suarga, rokok, perwetan, uripemu perwetan. Mulane digojlo wong saleh-saleh mek pangeran laulam aku jannatan wala naron alam akun ahlan an utoa. Mulane ning Quran ana fattakun nar iku jumlahe ra akeh sik akeh fattakun ya ulil albab nek pancen di akal tenan fattakuni wedi ya mek aku. Tapi makomem fattakun nar. Apa? Diceritani Allah ora wedi, Mas. Bareng critane neraka panas wedi. Mulane Sayyidina Ali tau ketemu mubalig sing ngono ha. Sejenak lili waktu kok. Ata jisu anwasi makhlukin mislak. Masuk nyifati makhluk ngeri ini ngono nyifati Allah raiso. Maksudnya mak pilihan rokok itu ya makhluk. Boleh nyifati Allah pelo nyifati rokok kok pinter meraka ruan. Iku makom kuah. Maksudnya ini cerita. Nak mubalek ya makomnya apa? Tapi ya ini mau cerita ilmiah. Tapi ya nyatanya ya. Mulanya dewe ulama-ulama itu. Fattakun nar nunjukno nek Allah iku maklumi cara berpikir makhluk. Berhubung diwedekno dadi ora pati wedi. Nek diwedekno neraka. Asline iku cara do waras ngono ya fattakun ya ulil albab. Ya ora usah diterus. Mulane sebagian ayat sing makom paling dhuwur kan wa yuhadzirukum wahu nafsa. Ora aner. Dadi wong mestine kan wa yuhadzirukum wahu nafsa. Eling lho kowe iku ngadepi aku nak maksiat. Cara Jawane kuwi ku ngadepi. Dadi cara pondok ngene ya, kowe nak nakal cekel keamanan. Nek nemen kuwi ngadepi aku wis paling parah. Lah iki mesti nek ayat paling makom maksudnya cita makom. Iku nak wis wa yuhadzirukum wahu nafsa. Walam yakul annar wala zabaniya wala mungkar warajir. Dadi mubalek ada lagome wa yuhadzirukum wahu nafsa. Ngadepi pangeran tenan. Muga ya selaruna. Tapi sekali ikhlas, wah tok. Nah ibu Rasulillah. Sekali ikhlas itu nah ibu Rasulillah fi bayanil halal wal haram wa bayani ahkami wa syara'i. Waduh. Sekali ikhlas bener. Hada na ibu an Rasulillah fi bayani ahkami wa syara'i. Wah tok. Tapi sekali ra ikhlas kategori ini ya staruna. Aku ra nerusoh aku. Ya ikhlas itu dilatih. Karena tadi enggak ada kekuatan yang setara dengan Allah. Eling-eling. Malane sireku malesali bihi ilmu. Eling apa? Malesali bihi ilmu. La jaruma nyata tenan hakon tegese nyata tenan ana mang sak temen perkara. Tatuna kang aja-aja sira ning ingsun ilahi maring ma aili a'budahu. Tegese supaya nyembah ingsun ku ing ma
Lesa iku ora ono. Lah kok li Abu Daud ning kene iki yo mari ruwet Mas Sofi. Apa yang kamu ajak saya ke sana itu enggak ilmiah sama sekali. Ning kene diartene li Abu Daud, padahal di zaman modern tidak sampai nyembah pun tapi itu cara berpikir itu sudah salah. Maksudnya konteksnya salah itu tidak harus nunggu sampai kita menyembah syarik. Kita berpikir bahwa ada syarik saja sudah salah meskipun syarik itu tidak kita sembah. Lah iku resikone tafsir. Lah opo ditafsiri li Abu Daud? Dadi fal Quran ausau min dalil. Maksudnya iku misale ra usah li Abu Daud lah. Ya salah iki Mansur. Anda berpikir bahwa orang Afrika itu sama dengan orang Eropa. Iku wis semua orang dengan Inggris iku wis salah. Wong putih kok padakno wong ireng. Tidak harus kamu berpikir sing ambek rabi sapa. Nah, mikir sok ngene wis salah. Kamu berpikir ada kekuatan lain setara dengan Allah itu sudah meskipun kekuatan ini tidak kamu sembah. Ya tapi konteks dulu seperti itu dianggap li Abu Daud. Tapi tak pastikan itu ngendikane tafsir. Nah, Al-Qur'an ausau min dalil kali apa? Ausau. Ya iki crito ya ora usah mbok baleni ning pidato ya, malah bingung kabeh wong. Cuma kita tak warai, nak liak budaya dawuhe. Tafsir. Nah, Allah ya namung ngendikan. Annamatatunani ilaihi laisa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah. Syarik yang kamu idolakan itu sama sekali tidak punya kekuatan fid dunya wala fil akhirah. Laisa iku ora ono. Iku lahu ke desare kepo da'watun apa hak kasembadan. Ais dijabatu dakwatan tegese hak kasembadan. Sedunya itu. Nah, iki bener. Nah, iki kudu ditafsiri. Mergo dakwane kene iku maknane istijabah napa? Istijab. Yang kamu idolakan selain Allah itu tidak punya kekuatan mengabulkan permintaan Anda. Fidunya ing dalam dunia wala fil akhirati lan orang dalam akhirat wa anna maradana. Lan sak temene baline kita emarji ana tegese baline kita iku lawahi maring Allah. Wa anal musrifina lan ing sak temene biro-biro isrok ayil kafirin hum ya al musrifun ta al kafirun ashabun nar iku penduduk-penduduk neraka ta wong sing bakat mlebu neraka. Dadi kudu manani bakat, mergo nak wong mukmin maksiat iku ora ashabun nar mok liwat ning neraka. Tapi dekne ora alamat tetape neraka. Mulane bedakno penduduk asli mbek penduduk titipan. Dadi wong mukmin mlebu neraka ya apa? Titipan kok mau lho takziran dititipno ning kelas li pake. Ora penduduk apa? Asli. Ya dadi kowe tulisi ning sok benak mbun rokok titipan ben jelas. Ojo sampai dianggap apa? Penduduk. Wah, ya ripet nek dianggap apa? Lho niki mboten guyon kula, niku dawuh Jabir. Jabir bin Abdillah termasuk sahabat Nabi sing sepuh. Jabir menangi tabiin sing kemenyek. Tabiin sing kemenyek berbeda tabiin oknum ora semuanya. Kan critane sahabat Muslim. Dekne berpikir nak wong mlebu neraka mesti khalidina. Nah, terus si tabiin yang ini bukan semua tabiin, tabiin yang ini berpikir enggak ada orang sing yakruju minan. Nah, walhasil terus debat mek kanca-kancane tetep ora ngandel niki maksud. Walhasil tiga orang akhirnya berangkat haji berharap ketemu sahabate Kanjeng. Walhasil dicerita itu ketemu Jabir, kalau enggak salah ketemu Jabir. Pas ketemu Jabir dikandani hadis syafaat napa? Terus dalil si tabiin ini barengkel cek dalil. Innahu qad qala ta'ala kadza wa kadza termasuk innaka man tadkhilin nar faqat akhzaita. Terus kabeh neraka iku khalidina. Iya, terus Jabir yang Jabir wong sepo ya cek, santai Jabir. Iku ahlun nar alladzina hum ahluha iku penduduk neraka sing permanen, sing alamate pancen kono iku sing KTP iku sing khalidina piye iku? KTP KK lengkap. Iku sing khalidina piye. Nah wong mukmin iku ora ana KTP-ne. Oh titipan, mergo kuncine tetap la ilaha illallah. Dadi dekne nanti kuncin neraka. Dadi mlebu neraka malaikat lho kowe kok nggo kunci swarga kok ning neraka. Nah, akhirnya ketemu kan oh titipan. Nah, iku dadi akhirnya Jabir, lha iku malah anak lanang iku sing ber-KTP ya wis kakas pokoke wis. Dadi ana bedane ashabun nar mek titipan. Saman delok ning hadis syafa'ane sahih Muslim. Iku ahlun nar alladzinahum ahluha. Terus jawab Jabir, nak sing ngono-ngono iku iku almukminun sing asobatum khotiatuhum kada wa kada terus diumbah. Kancan fungsine api iku kan apa membersihkan. Lah mesti karaten kuwi syaraté bersih kan dobong. Lah engko nak karaté coplok kembali muda lagi di
Ya dicemplono banyu barang nahrul hayat ini. Ya ora coba rasane wis masyaallah tenan. Tapi sembro kabar gembira kan wa inna nar lam takul atharos sujud. Neraka iku ora iso mangan atharos sujud. Lah iku ana ulama darani atharos sujud mok bathuk tok. Atharos sujud itu mbok piye ya ora ero. Apa atharos fisik apa nur ya ora ero. Kowe aja drengki terus piye sokoe. Tapi dari Imam Nawawi maksud berita gembira Imam Nawawi. Imam Nawawi itu dari Imam Nawawi ngene. Padahal sujute madzhab kita itu sab'atu agumen. Selama ini kawan kawan anggap mau batuk tok. Padahal asaru sujud kita sab'atu berarti kan batuk aman, dengkul aman, kodamen aman. Dan nak pitu iki aman, pori-pori ini seawak. Jadi kau nak matur ning malaikat-malaikat. Ya adol sujud mau pitu tapi ditopang sengen adol. Jadi kabeh yo adus. Mulane kapan-kapan gak tak warai iki nak mbalek gak tok tak warai. Kowe nek sujud tenan aja muni sujud tok. Tapi kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku sajadah waji wa sam'i wa basari wa mukhi wa asbi wa sya'ri wa basari. Wae iku neraka radian kabeh. Eh apa lho apa sajadah laka waji. Wi wa basari wa mukhi wa asbi wa wabe. Jadi entah ya gue berarti. Lah nek ngapa ngapalo kangilan, kulo. daripada ngapalo ayo. Iya, kulo. Jebule mek pengiran ora dilem jamek, Mas. Ora apalan. Nyongkone nek muni kulo, ini kalimatun jami'ah apa? Jebule dinyak apa? Oh terakhir apa anak-anak itu. Tapi kalau nanti ngalami berkali-kali pancen anut Nabi itu ada loro. Siji anut mergo ngapal no. Tak balik ini anut mergo makom itu hari ini ngapal no. Ada anut mergo stok makom. Nah stok makom itu sampai sujud kok. Masuk sing kudu tunduk sampai pengiran mau baduk kutok. Kulu adu iki musakhara diatur pengiran. Dan kulu adu iki kabe makhlukah digawe. Masa si sujud baduk tok. Akhirnya kepikiran yang kudune wa asbi wa asmi wa mukhi wa semua akhirnya kepikiran dhewe. Jadi akhirnya gak apal lah itu jadi apal. Lha iku sing dimaksud laduni maksud e ngene. Wa man amila bima alima warasahu wa ilma malam. Tapi ku gak gawe-gawe lho. Nek engko kowe di perasaan ngene iku jenenge copy paste. Wis malaikat iso ngenyek oh gayamu kok. Maksudnya sing asli, Mas. Lha aku ngakoni ngono asli bolak-balik. Tapi kowe iso kok niru-niru sik suwe-suwe kan. Pas ya ya ya. Pantas sebab di komen. Dice ora bawa minum tapi bawa kami minum. Dice kok ya. Tapi yang ngrasane ngono tenan. Kan enggak fair ketika yang diciptakan Allah semua anggota kemudian yang sujud hanya. Lah iku nak kowe semakom usul. Ya akhirnya kroso. Ya Allah. Nah Imam Ghazali nyontokno ngene. Kowe ora kepengin lali, nyatane diparingi Allah. Lali berarti kamu tunduk di bawah kehendak kira kepengen tuwek ora kepengen elek ora kepengen kere nyatane kalah kan ya Allah berarti kula nu namung mudabbar kula namung musakhkhar jenengan al mudabbir wahdak jenengan al mudabbir kan sujud kabeh lha iku wis tak ngono ha pas sujud wis sajadah laka waji wa sam'i wa basari wa mukhi wa asbi ngono lha iku hebate kanjeng Nabi mlane Nabi ngendikan cum. Iki duha sing orisinal, mbok nek kowe hadis beda karo aku. Jong kabeh sulama minan nas sing jumlahe 300 wida, iku kabeh minangka tasbih. Lah daripada si kutem ra iso maca tasbih, mrene si kutem amen ngono wae. Paham ae mbok dideng-dideng iku. Wis ngene wae iku kabeh digenti salat duha. Dadi asli iku sajane duha itu pengganti mafasil sing kudune tasbih. Tapi guri-guri sing populer fungsi tasbih iku nekakno. Rezeki ya wis monggo lah. Nak bandingane timbang jaluk Gunung Kawi ya apik. Tapi aja bandingno hadis sing kulo sulama mawon. Dong ayo. Dadi wong nak sok makome, Mas. Dadi sujud anggota pitu itu kan formal fikih. Formal fikih Syafi'i mang harus melibatkan anggota tujuh. Tapi misalnya kaya usul pertanyaannya kan, lima ada hadil adok sing tasjud. Wahdah. Ma'ana kulal a'do iku makhlukun lillah wa musakhkharun lillah fa haqqo 'alaihi kullih ayat sudah lillah. Nek seling ngono ya,
Lho kok sing sujud pitu tok, memange sing digawe pangeran mok pitu kabeh yo digawe pangeran diatur pangeran. Sakire kowe isin mbek pangeran terus matur. Sajadalah kawaji wa sampi wa. Lah kena es ngono ha iku gritem naik. Kuwi ku wis ning dinggon sangone ora gak mikir anak wis makok. Ya cerita ae ora nyindir cerita ae. Tapi aja lakoni sik. Mergo kita ora di dhuwit sik sumpek lho. Kena rong taun asih wah guru wae. Langsung krawat ya. Dungan ayo ya Pak Yunai ya saat itu. Terus mulai ya? Alhamdulillah. Eling-eling ya, jadi wong maca Quran minimal, minimal kados kula. Misalnya teng juz piro Mas? Surat Khat ya. Sing walillahi yasjudu lahu. Kan diitung man fisamawati terus waman fil ardi terus wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wasyajaru wadawabu. Lah sing wa kasirun minan nas iku kowe kudu nangis. Ya Allah ij'alni minhum. Mergo aja sampe kowe mlebu sing wa kasirun apa alaihil adab. La wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim dibatas par sujud. Dadi malam yasjud lillah fa huwa mimman ahanahu wa. Wong kok ning donya ora tau sujud wis mesti mimman ahanahu wa. Mergo sing disebut Allah wong sing terhormat iku wa katsirum minan nas iku aisyajidun apa? La wong sing ora sujud Allah istilahna wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim. Dadi wong kok ora gelem sujud iku ora ono mulyane blas. Ya jelas ora ono mulyane blas wong kok ora tau diri. Kau kau orang Indonesia terus gak duit KTP Indonesia kan yo. Kau kau ngapa lo Quran terus nadi mustaf kan yo aneh. Ngaji jalalain terus ragu gue jalalain malah gue mujar robat kan. Aneh kalau nak suwon gitu. Kau kalau suwon kau sing teng majlis terutama sing teng ruangan es ngaji ngaji fokus. Kau sama mikir ngerekam no wong dia atau video ni. Penting kau ngaji. Mungkin dia orang selesai. Kau apa mikir wong? Iya. Woyo wong dipikir ora awakmu dhewe urung selesai kok mikir. Kayak wis paham ae pikirane sumrambane wong liya. Awake dhewe belum. Ana. Yo engko sing makome sumrambae ben sumrambah, nek makome ora sementing ngaji. Ben kulino ikhlas yo. Apa-apa ben kulino napa? Ikhlas, wis kenal kiai ikhlas. Dhewe dilatih dipaksa. Cara ini dipaksa secara ilmiah tadi. Kita tidak mungkin membandingkan Allah dengan yang karena Allah itu qadim, yang lainnya hadis. Allah khalik, yang lainnya makhluk. Dengan seperti itu tuh hakikatnya sudah ada ilmiah. Syirik itu tidak ilmiah. Lan disebut malaysa liji. Wa anal musyrifina lan satemne pira-pira wong israf. Dadi tok budi Mas, fi dunya la fil akhirah wa anna maradana. Lan satemne baline kita iku ilallahi maring Allah. Lah oh, kowe iku ora marah, kowe mati terus ketemu sirik-sirik sing mbok sirikno. Mesti ketemu nembek. Lah berhubung ketemu apa nyembahe ning apa wae mergo wa anna maradana ila Allah. Wa annal musyrifin lan sak temen wong sing isra bayil kafir. Nah iki wajib ditafsiri nah iki. Musyrifin iku kafir. Nah iki wajib nganggo tafsir, Mas. Mosok perkara tanduk telung piring. Terus musyrifin terus asabun. Wah, ya nyoro lah. Pakai Tuhan mubalik wis mangan jek bontot. Wah, yo anal musyrifin. Yo kena kabel. Nah iki wajib nganggo tafsir ta, yo. Dadi eling-eling yo, moke nangger pola fi tafsiril wa anal musyrifin ayil kafirin. Ayo diapal yo. Wa anal musyrifin kafirin. Ya diiku wajib apal. Wah, wa anal musyrifin kafirin. Pergo ben gak mlebu kowe-kowe ben gak mlebu. Lho kok ra musyrifin piye? Turu kok jam angger gak duwe dhuwit, iku turu bar isak nganti subuh. Bar subuh turun. Jagongan kok mulai jam isak nganti subuh. Pas jagongan ya musyrifin, pas turu ya. Mi telu kok entek. Rokok sabes ya. Lha nek iki maknane musyrifin wong sing israf lak dakhulun nar kulhum. Lah mulane iki kudu ditafsiri wa adal musyrifin. Ayo. Ay, wah bahaya kita. Wa anal musyrifin anan sate wong sing isrom kafe yil kafirin hum yo kafirun. Dari gue berusaha ini gelap gelap neng tafsir ya mas. Hum utai musyrifun sing kafirun. Utang ini hum utai musyrifun sing bimaknal kafirin. Lo nak gue bener Mas Zubair nang rujuk nongono. Ben jelas proporsinya ben.
berarti ya hum kang utawi musrifun sing bimaknal orang hum anolio yus iku iku asap iku penghuni status asli nero KTP ini neroko kakane fasadat guru nama kau bakal eleng sirokabe iza ayan tum nalikane buktene sirokabe ada baing sikso iku bakal eleng maing berkoro aku lukang ucap ingsun laku maring sirokabe jadi wong sholah yo kepengin dikenang. Kowe tak omongi saya kira ngandel, sok ben kan ben rokok lagi ling. Nah omongan iku ben. Di ternyata wong rokok yo kon ngeling-eling omongane wong mau. Iya ning ndi. Dadi sok ben ana matem ben rokok. Mulane zaman dhisik tak kandhani. Tapi kowe ngomong kok sik kulit ketemu ning rokok. Lah jenengan dhek kok ning kene. Repot. Kowe ana jom ben rokok. Aja. Apa? Isi. Wa anal musrifina lan sak temene wong sing apa? Israf, gak usah dimanani sih, Mas. Wong sing israf, israf iku. Ayo kafirin, hum iku asal bener. Fasadat kuruna moko bakal eling sira kabeh ila ayantum. Nalikane buktene sira kabeh ala ga peng sisa. Kowe bakal eling mak ngopo ya aku lukang ngucap ingsun. Sajane aku lu temen iki fi'il madhi, tapi dimaknani fi'il amar moko bi tibaril hal. Apa bi tibaril? Kaya-kaya omongan iku baru kemudian. Wa fawidul lan rana ingsun amri ing urusan ingsun ila Allah inna wa sa'tun Allah basirum bil ibad dan timbir so bil ibad kuala dawa sopa Allah ta'ala dari ka'in kono-kono dawa kabeh lama tawadu semang sana ngancam sopa ngake hu ing mau lho, rojulun mungkin apa mas mau istilah mau lho ya rojulun sing yatumun apa imana pokoknya ini sing kemarin ya wong kipti sing apa iman gak cek doeleng ya lumayan cek do cerdas lam bimukhalafati kelawan tola dalika lama wa'adu bimukhalafati sebab nyulayani hadar rojul nyulayani dinahum yang agamanya Fir'aun wa qaumah apa Fir'aun? Nah Fir'aun tok him ham dinahum nak Fir'aun kan kurang agak ya Mansur nak kaum ketuane Fir'aun ini cara model bersifir dinahum dina Fir'aun qaumi kadung pinter hai. Bahwa ngomong kongreksa ketika mereka ngancam mau membunuh Allah Ta'ala ngelindungi rojulin sing yaktumun apa? Imanah bahwa ngomong kongreksa ing rojul sapa Allah apa sayi adima yang birokro elai perkara makaru kang podong rikodoyo sapa Fir'aun wa kaumu bi ing ma menal koti sayang pembunuhan malah waha kolan dadi tumurun enazala bi ali Fir'aun akalan kelompok e Fir'aun e kaumihi tiksi kaumi Fir'aun mahu ya sertani Fir'aun jadi nah Imam Suti ini bener mereka nak ali Fir'aun tok semua pengikut Fir'aun kena isuk ladab lah Fir'aun sendiri gimana? Ribet kan? Nah, akhirnya maksudnya bi ali Fir'aun kaumihi mahu jadi hatinya bingung berarti maksudnya hatinya pada dobek kue ini bab ini iki Fir'aun yang dikok mau bi ali tapi mahu iya lah mas dan kelompok pengikut-pengikut Fir'aun masuk neraka lah kan pertanyaannya lalu Fir'aun sendiri pun yang di bersamanya lah itu orang-orang yang maksud itu padahal misalnya di nerangan di kanuna wadewe anak buah yang bener apa pemerintah ketua orang-orang yang maksud itu saya rasa komentar yang kualan lah aku legal formal aku wani mulang jalan aku setahun ngipi sorry koyok biman jilat-jilat kau tuh ganteng dijak sholat maksud itu makmum ya orang tahu ngipi ngono tuh namu jarubat wes padahal namun jarobat kan masalah itu mas wakot juriba wasokha ini setau dijajal mandi lah ini serah rasanya mas manisnya apa? Mujarobat mereka wakot juriba wasokha ini dijajal nyata top pokoknya itu top bapak murid aku ya iso aku putrane bapak cara bapak mas direktur baik juga panitia aku dunia ngomongnya udah akeh, cuma tak simpen kok masjubnya kuwe mereka tapi rasa jelak apaan pengen tuntas bujutnya tuntas ya wahakolan, bang Suci kono-kono wahakolan kena enak jalanan tumurun bi ali Fir'aun kelawan kelompok pengikuti Fir'aun kaum itu kasi kaum Fir'aun, tapi yo ma'ahu mereka ini bang Suci cek mangkel bi Fir'aun ini kok gak melebu ini tambahin mau ono-ono Imam Suti ya teman-teman aneh akhirnya itu Imam Suti jebah jadi kan ono-ono tapi ini dong jadi kan punya tafsir lagi itu yang di wah lali bah
priyen pokoke nate diterangno Gus Pak pokoke wonten sing aneh badanane. Lah yo ayat di sing tafsirku iku. Lali Pak lali. Itu goblok kok ning donya kasih kok. Paling jawab mesti lho coba goblok kok donya sampe. Jawab menak konsisten, Mbak. Apa? Istiqomah, istiqomah. Permanen. Wah, kalau tumurun enak zara, tegese tumurun di Ali Fir'aun, klan keluargane Fir'aun. Apa? Pengikut, Mas. Al yang kene maknane pengikut, kaumihi tegese kaumi Fir'aun, ma'ahu. Apa yang tumurun, soal adab elek sikso. Misalnya, ayil goroku tegese kalelem. Kenapa maknane kudu kaya aku? Al goroku misalnya, kerem karena seksane Fir'aun yo mbun roko yo kerem ora kerem ton melane bener bambun iku sik eling kulo dhewe hak kowe yo sinau tafsir tapi yo go sinau ngono wae tapi aja mbok go nemen mari bento maksudnya mari bento kan mbah tasih ma asoba Fir'aun sul azab minan nar wa ghadabilla wa sukhtilla ngene-ngene tapi ngene ditafsir romo al ghara padahal sing asoba Fir'aun iku azab wa minan nar wa kadza wa kadza lha iku melane tafsir memper sempit tapi sing gampang diterangno ning wong liya kan pancen ghara paham ya? Kok gue cerita pidato gue enak pidato diarani Soibul Fadilah ini akeh sing disembunyikan sebut Soibul Fadilah tok gak piye wah ya tetep gak ngangkat ya dong ya jadi al-ghorob misale kerem tapi iku mau naukon min anwa'il ada sing gak dilalami Fir'aun yo oh sekian ada sisi pinter macam ngaji maksud mak pinter dikhatami rapa pun. Pokoke iki adu judi. Dene iku khatamene naruhan apa ning Jogja karep adu keramat ya. Wah aku sekali wayahe akhir pol kok ning Jogja, haram sing grupine ngaji. Sing pas ning kene Jogja dadi wis biasa ya. Kaya ora ono apa-apa. Ana takdir. Judi nasib. Menang kene piye wong Jogja telu kerjus maksud. Tapi kerjus masuk khatamnya yang pitung jus. Tapi kan Soibul Bete ini gini nih. Masternya ya. Gue rogi. Wan khataman yang Jogja, para khataman malah burebek. Parang digolai. Ya aman yang di parang kritis. Maksudnya, tak bagur wong. Rumah kamu piye? Ya ya tak bagur ya. Ustaz Toha ning ndi? Guru. Gus Habib ning mall. Sing ra di duwe angkringan. Nang ilang kabeh ngono Mas. Iku durunge rong dina teko malah ayo. Ora timo esuk Mas durunge rong dina. Wah, kanca Jogja ado bangkrut Mas. Lah terus digo cucuk-cucukan. Nanti rati duit mah aku ya barang kosong makan apa angkringan ambil itu mas jadah mas yang itu apa yang kakak jenis kan keblong ke apa keblong ini Mansur mall kelar ya. Oh rame bro cara bakong ini mas dunia laibun apa laibun banget. Sementing senang bagi pangeran guys, pokoknya kul bifadillah wa bi rahmati wa bi dzalika falyafrahu. Sementing senang bagi pangeran, sing nyaman bagi pangeran. Di sini-sini aku ngosok dengar bagi pangeran merengut nama. Kami pokoknya senang bagi pangeran. Wah, sing senang. Wong dungane wong Islam fit dunya hasanah. Hasanah artinya pokoknya senang. Merengut ae bener merengut. Wes. Ayil qoroku tegese lagi Imam Suyuti misalnya apa? Kerem ya Imam Suyuti nambahin summa ya anar e sumandar orang Imam Suyuti ngajak lucu wes bar kerem itu urutannya apa? Neropo lagi ditambahin summa itu cara ketemuan ke Jibril piye kok mau tambah cara malik ke Jibril kan misalnya sing moco mas anar kan si moco langsung sumandar malik ke Jibril itu loh kok ada summa barang ono nang Mas Yuti. Eh Mas. Lha gelem ra gelem kan kudu digandeng wong sumah kan gak iso mandiri.
kan dia ini kata sisipan. Kata sambungan itu sudah ditempel loh. Padahal aslinya gak ada. Ada Imam Suyuti. Kau raro itu anak-anak warain. Raro itu ngaji, tok. Kenalan, tukeran nomor. Gaya grup WA. Terus rai-rai elek di pampang. Terus di sana nih ya. Aja gawe perjodohan. Biru. Sing tok jodoh ngergo jalalan sate. Oke. Gak gitu. Terus sing kanca mergawe akhirnya bangkrut ya, guys. Kenalan terus investasi yo. Gaya aneh sekali ada investasi. Yes, ben gue, no. Sementing ben duwe rojak, urip sama ne duwe arah. Duwe harapan kok khayal wis ra ro, sementing seneng apa? Sementing apa? Manfaat. Suman nari diwaca to ora, Mas? Suman piye iki man ora diwaca? Diwaca to ora? Suman nar. Suma tafsir anar Quran. Maksudnya ono-ono ae. Piye Mas diwaca to? Diwaca ya tapi eling-eling ya suma iki tafsir anar asli Quran. Sumanar mongko nulitin roko. Suma tambahan Imam Suyuti ya jelas ya. Maksudnya Imam Suyuti ku cerita kronologine Fir'aun urutan pertama ditenggelamno. Urutan kedua neraka. Lah berhubung Quran langsung anar kan gak cerita urutan. Ben kowe paham ditambahi suma. Ono logikane kok. Sumanar mongko nulitin roko iku yo raduna den pentokno den tampilno apa anar. Aleha anar an sumanaru mengkonulitin roko yuroduna den pentokno sopo Fir'aun wakaumu aleha alanna dipentokno maknani urokuna degese den obong sopo Fir'aun wakaumu biha kelawan roko huduan yang dalam waktu esok wa asyan waktu sore sobahan wa masan maksudnya setiap saat esok kena esok ngati sore aku orang petafsiri nawan jeda orang ngono dul ketemu lho orang ngono paham ya, tafsir ora koyok ngono iku sobahan dese waktu esok wa masaan waktu wa yu matakuna ing dan dinane jumeneng apa satu kiamat yu kalu dan ucapno pengene utkulu wa yu matakumu saat itu utkulu kira gitu aku semua leleng ya langsung sinau deh gak kira kita atkulu tak utkulu atkulu anak temen ini yang suci mirah apa utkulu eleng tau rasa gak ati mane wakaf se wayo matakum sa wakaf atakhilu mergo dekne iku dadi maqaulul qaul sangka mahdhu wayo matakum sa'ah fayuqalu lahum atakhilu utawa fayaqulu wahlil malaika yu atakhilu ledul tur nak langsung ngendikan ning Fir'aun udkhulu tapi nak instruksine ning malaikat atakhilu bocah kok dul eling-eling piye baleni nak langsung ning Fir'aun udkhulu nak instruksi ning malaikat penyekel Fir'aun adkhilu wah ditekak dong ape wah kok iki top biasa mlepok sabar om. Iki jenenge apa menistakan marwah nah marwah barang dunia ya ora apa-apa barang dunia adkhilu ayo ben kulino wayo mataku musa'ah adkhilu adkhilu nglebokno sira kabeh ya ala Fir'aun. Nah iki udkhulu ya ala. Maksudte milih maksudnya semile ya. Berarti kudu udkhulu wong dene muni ya. Ngono ne maksudte dene dipek menangi dhewe ya. Lah terus sing guri sing ora dekne ora kirae wa fikratin bi fathil hamzah wa kasra amrun lil malaika. Ya bener to. Adkhilu masukkan mereka mesti fitope ning jabania kan. Lana utkulu Fir'aun. Imam Suyuti semuni. Ya. Ya mesti wae dek utkulu lho. Babah ono-ono ae iku. Kowe aja melok becuk kualat. Gak makom. Ayo melenti ya. Adkhilu ya wong apalane iku. Nah tak kowe mesti. Kowe kok melok adkhilu. Apalane niku, Mbak. Sing laris tak nggih semaan nggih. Niku. Niku. Baju
padum ra roh sapah paling ngono. Jadi maksud iki padum ora roh. Lah jenengan kula roh sapah milih. Lah ngene iki wong liya kan gelem ra gelem elok utul Mas, kemudian meni ya, ya ala Firaun. Iya kan berarti gelem ra gelem utul. Nadkhilu ayyuhal malaika. Ya kan adkhilu nglebokno sira kabeh para malaikat, cek iki lho lebokno neraka. Na utul. Mebu sira. Ono ne mesti. Milih ndi? Ha. Ya milih kabeh. Mudeng ya. Wis do mudeng ya? Nggih, alhamdulillah. Sekajaranku akeh tenan, masyaallah. Lah wong ora paham nang kon paham lho. Ora jenis sing gampang paham. Kodhen nang. Paham no wong sing jenis. Gampang paham. Topo kae. Wah, gak keramat gak jalan, Mas. Gak keramat, bolak-balik. Keramat itu orang ngangkat, jadi kudu keramat, bolak-balik. Coro, kecil itu lanan sih, di bolak-balik. Wahyu mataku musawal yang dalam dinani jumeneng pak saat kiamat, yukolu utkulu ya Allah Fir'aun. Na adkhilu ayuhal malaika, adkhilu Allah Fir'aun. Oh no. Berarti ala Fir'aun itu nak adkhilu itu jadi maf'ul bih Mas. Nak ala Fir'aun nasob sing udkhulu ini jadi munada mudof. Ini enggak ya? Munada mudof kan nasob. Maf'ul bih ya? Nasob. Jadi nak udkhulu nasob yang bergobo munada. Yo ya ala Fir'aun. Tapi nak adkhilu nasob yang bergobo maf'ul bih. Adkhilu ayuhal malaika. Kau ngelobokno ala Fir'aun. Pinter, pinter nih Mas. Kau itu rak-warak ya. Alhamdulillah, insyaallah semoga untuk berkah Rasulullah SAW. Kula nu sayang sampean mergo sak sayang Kanjeng Nabi. Piye ku umat e? Nek eling umat iku ngene-ngene iki yo manggal eling ketuane. Kanjeng Nabi ape intaqola ila rabbikal ala yo namung ngendikan umat e. Allah mase, ae sanggere eling iki umat Nabi. Wes gelem ra gelem aku hormat sampean. Kalau ngelulah ya mulang, kalau ingin ya loroh ya mulang. Nah ketemu Kanjeng Nabi, umatku ada rabu ulang, gak usah reso jawab. Masa aku jawab, ah apa Nabi ini niatnya dulanan itu. Mesti Nabi jawabnya ini Mas, suudan itu ajaranku. Ajaranku itu khusnudzon. Menang gue lah. Ya wes akhirnya tak ulang. Tak ilmu ini tenang, aku pemulang gue. Sinau minimal sekian tafsir itu dia ngregani Kanjeng Nabi. Wah, aku senang model burda. Lama ada awu da ina fitti taatihi bi akrami rusul ya kunna. Burda iki sae enak-enak ngono. Gusti, jenengan kadung milihkin kita rasul pimpinan. Berarti kita ya umat pimpinan. Penak wae dhek. Dadi dhek niku ngelam Kanjeng Nabi ku dipek menangi dhewe. Nak Nabi akrami rusul kan harus karuan. Tapi kok terus ini pilihan, lah nak jenengan milih no kita akromar rasul, ya kita otomatis akromal umat, umat terbaik. Lah nak saya kikuin salim nih ngono, nak gus baikku ngalim, berarti kita yo wah yore, yore kacau kan. Misalnya aku ngomong ngono Mas, ijak no ngandel, kalau bangun kayak terbaik, aku ya termasuk murid. Mana ijak no ngandel Mas, maksudnya ya senajan tau rawat juga ngandel, ijak no lah ngandel. Tidak sampai ngomong ngono. Wah, perkara ya, perkara. Ribet tuh. Mungkin aku terkenal ngalim Mas ini yurisi, tapi seneng. Sakit bangun. Maksudnya nak di murid alim kan ya gurunya melok. Maksudnya melok orang isin nanti produk Pak Imam Ghazali misalnya. Imam Ghazali gua pede nanti ngalim. Mereka ketika neng alam muka syafa didu Nabi Musa itu sih didu Imam Ghazali. Toha ya waduh. Bahasa Arab itu mikir masyur kan ulama umati ke ambiyai Bani Israel. Nabi Musa gak terima. Masya ngono ya mosok Nabi kok bodoh be ulama selas. Ya nek ora percaya dites dawuh Kanjeng Nabi ning alam mukasyafa. Sumpah jali ditimbal. Ya Kanjeng Nabi ora ngarah keliru, nimbali ya sing layak kok. Ayo. Nimbali terus. Man anta ya? Ana Muhammad bin Muhammad al-Ghazali atusi asafi panjang jawab.
Nabi Musa mulai mencet. Tak tahu kok ijennya jawabnya kaduun apa? Kepanjangan. Terus sampai ini pergi sampai jenengan. Jenengan malah lebih parah men. Sampai pengeran sehingga alamu siro. Wafa mutako ya matil kabia minika ya Musa. Jenengan jawabnya malah asoya atawaku alihya wa isyubiya lagonami waliya fiya ma'arif. Malah parah jenengan. Nerano pengeran. Yang pengeran ya alamu siro. Akhirnya mau jali, mati bisa, iya iya. Maksudnya Imam Ghazali ya orang aku. Berarti Nabi Musa mantap-mantap paling nak ambek sing iki aku setara lah rapopo. Tapi bukan yang ya dadi nak sinten Imam Suti jelas milih Mas. Wong dekne wis jelas ngarokati napa? Utkulu melane ya. Kulo gak ada jalalen kuno ya Amang, gak ada jalalen kuno. Orisinil. Niku di antara permintaan maaf Imam Suti itu ngenten. Saya milih tafsir saya milih kiroah yang sesuai tafsir yang saya pilih, maka saya mohon harokat Quran ngikuti tafsir saya. Lah gara-gara ono gamane koyo surat wasiat, semua percetakan berusaha ngarokati Quran sesuai kiroah. Bukan kiroah pilihan tafsir Imam Suyuti. Lah termasuk kitab iki termasuk ijek ngikuti itu. Melane diharokati udkhulu. Paham ya? Mergo jelas Imam Suyuti milih kiroah udkhulu wong dekne wis muni ya Allah. Fir'aun. Nah, tapi juga era modern Kiai Mansur kan wong do kuatir salah iku digo deres. Akhire kados cetakan DKI nganggo mushaf qiraah masyhur. Paham ya? Ya akhire yo iku wis dari awal wis nganggo Quran sing qiraah. Nah, tapi efeknya nak digo ngaji tafsir janggal. Akhilu kok wa fi qiraatin. Padahal Indo. Dong ya iki yo. Dadi kula gak ada tafsir sing edisi kuno Mas. Edisi kuno mbok lali aku kitabku jalalan wae ya. Kula nang ngerti kitab induk njen kada kula ikhya ning dipira Toha Putra kula pertama riyen ngawas mambun ngangge Toha Putra terus sinau piyambak khatam DKI terus njuk pertolongan ithaf cetakan DKI terus Darul Hadis Al-Qahiro ikhya kula nak ra nemu nak jalalan selali malah aku jumlah bapak iku cetakan kuno nah termasuk kula gak ada jalalan kuno sing ana ijek ana dewe maksudi gamane cara Jawa iku tulung kowe nak ngarokati Quran nganggo kiroah sing padha tak karepno ning tafsirku. Nah, kita iki sing ngikuti iku Mas, mulane diharokati udhulu mergo jelas maksudi partene partai udhulu. Mergo dekne ngendikan ya Allah. Lah sing adkhilu dekne dilebokno wa fi kiroatin. Dadi dekne tepek menangi dhewe kok anggere sing gak selerane wa fi kiroatin ngono. Samane ngono kok angel temen rangno kowe iku. Do enggak? Oh, angel temen. Lah iki misale malah ana sak niki jog era DKI iku lho Mas kan langsung nganggo mushaf qiraah masyhur. Dadi langsung tapi cara kula disetuju niku nak era zaman akhir. Setujune mergo mau nek nak sing deres nganggo jalalan langsung langsung bener, bener cara kita akeh wong akeh. Lah misale deres nganggo iki kan wayo mataku musaah udkhulu kan kaget kan. Iya maksudnya iku ribet kan. Lah yo kulon niku hikamane kabeh ono apa hikmah. Sesuk pinter to, Kak? Nggih. Utkhulu mlebu sira kabeh ala Fir'aun, adkhilu ai yal malaikah kowe nglebono ala wa fi qira'atin fathil hamzah wa kasril kha, berarti amrun niku menangka perintah lil malaikati maring wong-wong iku lebokno asadal azab ing banget-banget siksa. Lah nek kira utkhulu, he Fir'aun kowe mlebu Asyadal azab yang banget-banget siksa. Ayat azab aja 6 siksa 6 berkirian.